Menika diaturke apa ya Mas? Ki mau Nderek didhawuhi mawon. apa Mas? Salah gungkas Salah ngono. gumelih. Oh iya, nggih. Tak langgam kadung Langgam tresno kadung tresno. Wah, jan nganteni wis kadung tresno cocok Mbak Lucy kalian Mas Yosi. Padha-padha sini. Mantene kakung Mas Yosi. Mas Yosi. Sing putri Mbak Lucy. Mbak Lucy. Ya, MC-ne Usi. Usi. Ih. Us. Si. Us. Pak Parno Sugeng Makarya. Lamat bos katon tejane yen mbok brematan menjarong aduh sinawakan ambos yen besengut wimbuh patut nyoto Nadyan bebak pacaane serba asli tansah kemur emang wis lumayan
Nggih, Mbak. Aku tak nyon preso. Pripun? Sing lenggah wonten ngajeng menika tamu besan menapa tamu Menika saking pisan saking Koripan setunggal ugi. Koripan? Koripan ki yo kene iki. Mriki. Oh berarti anu kae carane pek nggo ngono kae. Pek nggo. Caket nggih Bu? Caket. Nggih jarake karo daleme Pak Besan ki adoh ora? Ya malah mending sing ora ngene iki to, Mbak. Dadi istilah iki arep sowan teng daleme tiyang sepuh kekalih niku ora kangelan. Iya. Nek beda karo aku mbiyen, aku omahku Gunung Kidul, bojoku Lampung lho. Wih, bojomu ki wong Lampung. Biyen. Kok iso nemu kenya kono ki piye ceritane? Jakarta Mbak Burung. Kenyonyok soalnya. Lah iya. Wis nomor 3 kowe iki, menang wae. Sugeng lenggah keluarga ageng besan saking Koripan ugi. Koripan nggih, mugi-mugi sedaya manggih rahayu ya Mas. Amin amin ya rabbal Pinaringan alamin. sehat. Nggih. Pokoke kuat. Amin. Corona minggat. Siap, pokoke. Ngono dongane. Nggih. Sing penting ki bahagia. Bahagia. Iya. Soalnya bisa meningkatkan imun tubuh. Mula ana cerita rakyat kae. Cie. Kancil nyolong imun. Ya mula ki ya men. Timon. Imun. Timon. Hahaha. Bener. Oh nggih. Menika ingkang kagungan gubuk desa. Oh, nggih menika Bapak menika. Sik pundi to, Pak? Alhamdulillah. Pak Besan Oh, menika Pak ta? Oh, Pak Besan lah, nggih, to. jenengan ki lho. Nggih, Lah Pak. anu lho, Pak, Lah kula dawuhe pun kurang apal pun komplit. langganan to, Pak, kula, Pak. Langganan kula. Nggih, oh alah Bapak ki kalih mang promo saiki, Mbak. Oh, ngoten nggih, oh, Bapak. nggih, Menika siap. ingkang kagungan gubuk desa keluarga ageng Pak Nur nggih. Alhamdulillah. Aku ki ya wis mireng jenenge gubuk desa ki wis krungu tekan semin, Mas. Ning pun nate sopan mriko. Dereng iki, Mas. Alhamdulillah, padha. Kira-kira piye ya sesuk kapan-kapan mampir. Diagendakan bar iki. Sing langganan ki rak Mas Suli, aku ki wis mireng Mas teh namanya sudah terkenal sampai di mana-mana ning yo Siap. gandeng aku ki urung tahu. Nggih. Niki Mbok pun aku sejak rono. Nek wis ora ewu. Mbak Ut, niki pun ditenggo Bapak Panatacara. Oh nggih, badhe pun Badhe pun paripurnani. Oh, paripurnani. Pun Oh, panutup. wis ket mau ta iki? Panutup pun ket wau. Lah kula kan wis setengah 10, Mbak. Iya. Ya ya dintekke. Pun lajengaken nggih gong kesik nggih. Pacaan